wong jahat, kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa, dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti ngakarya loka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak tak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblong ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye le kuwar mlakone. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu Candala, budimu nesa kowe. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan, Bali Martiyu Kunda Manik. Sarawundika Kakang ingkang rayipun Manikmaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Werkencang warudayong, pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe. Nene nggih, Di. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru. Dhateng raka pun Bathara Antalada. Saha sawan kula tansah pinaring kaning kawidadan ring sambikala. Namung kemarin kau ingkang ngerokok yang sidik pangudal-udal keparang ngaturakan putio pangastawanipun ingkang ngerokok kunjuk ngerso maduka di Pramesti Bathara Guru. Kulo tambia karyo bombong rausing manaipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang mboten langkung kaske caknu anggen jengan diko lenggah Kakang Resi Narada. Ingkang sampun mboten kirang prayo gibiswanipun makanto yang sidik pangudal-udal wonten ing datul yang Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Sawetara nggonira sowan ana ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakna nggonira ngadhep Atmaja ulun Bathara Indra. Nutun ngestaken dawuh pukulun. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhap padha paduka Hyang Adi pukulun. Sesembahan kula pukulun Sang Hyang Bathara Guru Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan apa dene sira yama dipati prayogakna nggonira ngadhep kawulun nun nun inggih pukulun sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun yama dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Hyang Adi pukulun. Iya. Yama dipati lan tumpakarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub yama dipati. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarikan prayogakna nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan. Kawula nuwun pukulun. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarikan. Namo kemarin kula ngaturaken sembah semua yang pangabekti kula kunjuk sandhap cendhela paduka Hyang Adi pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan ora liwat prayogakna nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madaning Bali Martiyu Kunda Manik mesthi kemawon kagiyat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke ing rayipun Manikmaya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martiyu Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihaning para jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik Kakang Resi Narada mestinipun mekaten di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal
Sasamunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Bilih rikalengan samangke kula katimbalan sowan wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Atas menapa kagiat arah sing manahipun ing ngroko, sasamunipun kula prapta wonten ing Bali Marti Kundomanik teka kathah sangganing para Jawata, para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Marti Kundomanik menika. Kanjeng nobilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata, malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa di dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing Bali Marti Kundomanik menika Adi Pramesti Bathara Guru? Kakang Narada, menapi sasampunipun ndika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manik Maya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada? Ah, menika langkung prayogi. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging boten kados sak gedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro. Kakang Rodo, menawi Kakang Resi kanika putra menika mangertos menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten. Goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayewangan? Keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manik Maya Kakang Rada. Ah, dalah. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng keparenga paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten. Dosa menapa ing badhe kula sandhang? Menawi ing neraka wonten nanyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang neraka ing sidi pangudal-udal. Nun sewu, paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mobah musi ing para titah. Nadyan lumampahing maruta kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isih dipangedal-dal? Lha nuwun sewu, menika mujudaken pandangan menapa panodhi tumrapipun ing neraka isih dipangedal-dal, Di? Kakang Narada, menapi sinten tiyangipun ingkang mboten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya. Inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manik Maya kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kakang Narada? Ah, dalah. Mekaten to? Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Ah, inggih, inggih. Namung kemawon mugi dhatesna ing kaweningan. Mbok menawi wonten gesaipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru, nanging sedaya menika krana kutunging nalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka ing sidik pangedal-udal. Kakang Narada mekaten, keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasung ngarsa paduka Kakang Resi Narada. Ah, inggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupiya ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu waeng tumuli paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet kapamanaken wonten ing lebat kepanasan wondene kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing Bali Marti Kundo menika, Di.
kasinggihan Kakang Rodo naking saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ngendadosaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Nggih, ing ngangka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malih tingal tegesipun kados pundi? Singlar saking adek-adek ing kabrahmanan, singlar saking adek-adek ing kapanditan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbadang tumindak angkara Budi Candala. Menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malih tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Ini menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila peparab Begawan Cipta ning nalika semanten ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayuwangan. Kepengin ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kalian pun cipta nenggih menika Nalindra ing Imah Mantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel gara-garaning kayuwangan menan dadosaken bingung ing sangya para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Lah, perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paninganipun ingkang Raka Sidik Pangudal-udal menika mboten wonten di dados engga sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ingkang manduk wonten ing kayuwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang Raka dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang nglampah wonten ing Janaluka. Ong mastu nomo sidam sekaring bangun langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah bab ingkang menapa menawi mekaten nuwun mahapunten cetha menawi Kakang Resi kilang lante panggraitanipun tuwin kirang ing panaliti lho sabawipun krana jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah muganipun titah ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kalian kayuwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kalian kanca-kanca Suralaya menika tegesipun wonten pamutahipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayuwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayuwangan. Namung kemawon Kakang ingkang andadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sareng kula tamataken saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena menawi boten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Menapi? Ndara dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken. Lah dalah. Wah, lah cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayuwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingkang minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan titah nuwun sewu ingkang asor derajatipun namung pono kawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula lha kok derajat minggah wonten ing kayangan monggo tanpa tangliwon ingkang saderengipun Kakang Rodo menapi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adhikira kula sumanggahaken. Ponokawan Petro padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan.
nunamit pasang Kalimantabi tinebine iki lho dene demawa ing tawang-tawang lenepatno ing tulamanu sipulun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula kunju ya pono kawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Dra sing nungokke kowe bersikap sapa ya Bapak ikete Bapak aku tak bali nang omah ya Truk ngopo ngajar Semar lho mergane iki jenenge ora adil munggah nang kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-mbedakke Semar aku blas ratu kok apa-apa men disangoni trening abang iki cetok nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah lah kowe mau kowe wingi dek dina minggu kon teko none bapak ora teko lah ngopo do ukur seragam kok aku ro gareng wis syukur beskap ikete ya wis syukur lah kowe kok ora teko ah semo Semar iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya Tru kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap tata kramane komplit aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang wis ora apa-apa ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar lho aja ngono to bapak iki bapakmu kok kowe iki ya arep digaweke iket ning bakale ora cukup kudu nganggo korden anggemmu ndasku sak genthong ya kok dadak nganggo korden wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa uteke gedhe Pono kawan Bagong wonten dawa panjenengan sinten lho Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asake somong, Gong, iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya, sekarang kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nang ngendi kowe itu minta sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwasa aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora? Kuwe sing tak ancam malah seneng ora. Pono kawan Bagong padha rejo sak prap taun ira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Dra? Kok Dari ini Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusi keto. Ulun iki aku. Heeh. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng? Ora. Ngene, tak dari. Wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya. Berarti bosone dewa iki padha rumbah Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestu ulun tampanana Bagong, Inyong tampa. Jangan telu ra, goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manikmaya, Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Dra. Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Bu. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Iya, padha-padha. Aku malah wedi go ngejak kowe. Santai wae, Dra. Petro kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nah,
adalah Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog jog dengkulmu. Pengestripun pukulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo pukulun. Ayo ulun tangga, sing ulun tambah ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok Kaum. Petruk kantung bolong Padharjo Saprapta kita. Sang Hyang Pikrun Indrutra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lon tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padharjo Saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino Indra dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kacau aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Go. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Drayama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk dak tampa. Bagong Padharjo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Nggih, nggih. Sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padharjo sak praptamu. Pangestunipun pulun penyarikan wilujeng. Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarikan. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pukulun penyarikan. Iya Bagong, tak tampa pengestu tampan ana. Kula pundi? Bersisa, bersisa. Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pengestunipun pukulan penyarikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crito nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-gar penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel
happy. Santai wae truk le mikir truk rasa ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke taman wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban montor gedhe banget dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo, kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Kang aneh lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib, Tru. Iya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi ki tiket iki ditung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi ditung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Anggrono kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh. Tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Ha kuwi jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Truk. Ora. Lah terus wigatine suwan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi? Taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sanghiwang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak e mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapak ini mau mayang entek ke sinden nih. Jangan edan tenan kok. Mula sana ini golek waranggono bapak ini kangelan tenan. Ma udah dijak ini ma ya. Ngawar ya Semar. Ampun gumuceng niku serius. Iya Bagong ke. Nah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngeruat bapak
nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sawan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening Bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni Bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pilun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ame kualek kok. Ayo rapas kok ya. DP kok PD. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biaran ngecoro ngendi wi ora bakal diwereh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon, Mbok Kulon. Kalih welinge Bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke pinanganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan karang kadempel lajeng nuthuk gamelan Lukananta mboten kitang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti mun Adi Prabu Bandagara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhalipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lukananta menika dipun totaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka dipramsi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, adalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing ngarepani karo Semar Badrana ya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngopo. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi, lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wow, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah, ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi. Sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan, nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng
ubo rampe ning kayiwangan, tontonan ning kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Nah, nuwun sewu lho. Menawi Mardika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tu mulai minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung. Nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan loka nanta bari kaboyo wonten ing Karang Kajempel. Lah nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Rataya kowe. Petra niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap tekesipun. Menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun padhang nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonaning kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampun ten, Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Panakawan Petro, ulun ora menayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong. Piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan Lukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentokaken maringaken gamelan Lukananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki, kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe diam ta iki. Edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku
ban kuning karate nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngebarengake gamelan Lukananta digawa ning jagat? Mongko sing ngile Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulan. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanana nek ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan we. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas ya ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Hmm? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru kuwi nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan Lukananta tak kondurke nang kayangan Wuta sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya Wuta ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Luka Dream. Mau Luka Dream nih kok tok pamer-pamer ke gue lah piye kempule wae nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye lang gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi e dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun. Paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, Di, aku atur nyengat lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger wing diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badan ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lukananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang nang mboten pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itunge telung kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka wong adik pukulun. Maringaken gamelan Lukananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep tutupi. Hei, pangane tutupi, Indra aja nganti metu. Metu entek-entek kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra, nur iki ngestaken dawuh kulun. Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Okeh, Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal.
Aku dunia apal, kowe anake bedhor gunung lopat kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa, ragile sapa, mbarepe sapa. Ya wis ben mbarepe wis nyambut gawe, ragile urung nyambut gawe, ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya, ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apamu sing tawedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebu aku ning kawah Candra Dimuka. Oke, oke dikira aku wedi wae karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae le. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungso, siji sampean mungso loro wae wani. Kendel wae. Lah edan. Yama Dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean, terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Dipram Sibadara Guru supaya maring aku ngambil, ya kuwi gamelan lokono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa orang, aku nesu mana ini. Ini widodari waktu ini. Ini kalau widodari, wah widodari ada yang parah. Apa yang ada kok widodari? Widodari ini jebol ada yang ngelek. Ya widodari ini pernah-pernah. Aku yang buri kan, widodari kok lemune lah jaman-jaman. Widodari ini mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo ya widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbanan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mbanan. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning gedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun
Bathara Tunggal. Loh, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badrana ya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean iku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningan ndok. Padha kalih kula. Lha niku ya dumadi saka Kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki ya yen. Wong arek teng cerbun sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedhel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Kok ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutuk lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Heh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kau tekan semono, kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Is anu Manik Maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pitake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe Kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra meneke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Oh,
tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, Pak, kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan luka nonto iki ora kersa iki lho, malah tumrap kula ingkang nyumet dateng kamantaran ing kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Rodo, menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong nglawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun, ulun dhewe ingkang bakal nyemplungaken ing kawah candra dimuka. Nuwun ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rodo, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budharna ingkang padha sebeng sukun. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki moro gage sumbaro iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing ngatasen ning Bali Marti Kunda Manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Ora salah e ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke nang kawah candra dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah candra. Cemplunge saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki ru. Gong. Wong kuwat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo. Balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno ora wedi karo sapa-sapa aku. Ha. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbaro petak aci-ocio. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-ocio. Ini basa sastra Jawa ini di dalam bian ini sok muni sumbaro petak cio-cio ini kayak petak cio-cio cio bulu cuek-cuek cio-cio ini dian Bathara Indra kulonan pari ngadau ojo nganti digawe macak gue itu harus dipacak itu orang ini basa Jawa ini ponokawan sakarone ini cemplungno ning kawah candra dimuka. Truk. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Truk.
pokoknya ini pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kacandra dimuka niki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuh. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku punaka. Netraning anggor apa rengkani koro sageter kini dungan ingkung lirwowo sing pini panco bebeto king ayam mono guru aku sing teko mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang ismoyo ya wonten menapa kakang dene jeneng ngandika kakang Ismaya rawuh wonten ing kayiwangan nanjihke karo anak-anakku sakarone atmajanipun kakang Semar ya sinten kakang lha kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petruk karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi? Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing kayiwangan nyuwun ngambil gamelan Lokananta nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami wekasan kula yumutaken boten gego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun boten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kalian Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah candra dimuka. Weh, lah kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwangkara kinggenir manguswa kang layon. Tenyo ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petruk Bagong kowe lha kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong matimu ora mati sia le kowe mbelani karo wong tuamu
Neng apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggon mumung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lukana ta. Ah, kowe nang ndi le anakku Petruk karo bapak. Oh. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulut kula inggih wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula pun dinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan werku dara padha rejo sak prapta kita. Werku Dara padha rejo sak prapta kita. Guru. Kakekku. Aku aturake basaku katul. Iya ya, werku Dara ulun tampa. Pangestu ulun tampanono. Tak gegem. Tak gegem tak nyetune. Apa ta wigatine jeneng kita sowan ngabiyantara pun. Tembang ngrawat-rawat binto mbok bakul sinambi woro. Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel. Papan panggaring-garing penggalih para kawula. Tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika pono kawan kula Petruk kaliyan Bagong. Nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel. Pukulun menawi dipun keparengaken ing wayah pun Arjuna cemadung dawuh. Pono kawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi? Yo. Bathara Guru, kakekku. Mula aku wangsul ana pitakonku. Petruk karo Bagong iki. Lepajan Bathara Guru iso mereka keterangan lewat surat keterangan jadi tanda tali karo Pak Duku. Aku rantri pagi Arjuna ngunten maring hadap kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Pukul. Mbok menawi Kakang Mas Werku Dara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Aja atun bisa. Apa kuwi jenenge? Opo aja atun bisa nyucup. Ngucap kang ngucap dadar aku liwat rebakan marsal kawula dadar bayo kita omong apa wah Bathara Guru pupine kudu prisake ora kru omongane ting mecep tajam Arjuna ngulon ten paring adaw aku tak guneman kelawan jeneng kita wae
rumangsa ora dong lamun guneman kelawan siwer kudoro parembat duka pukulun kita ulun jarwani lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing kawah Candra Dimuka merga ulun ingkang paring paukuman ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula atur sabar. Kula atur nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Ora dolo babar pisan. Yen to Petruk karo Bagong dicemplukke nek kula renang. Kawah, kawah Candra Dimuka. Koko arepe dhewe Kakang Mas kula atur sabar. Ulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Kelilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek arep kabur nek kayangan. Wah, tau udet-udet. Kuku Pancaraka mbodadi dhewe Bathara Guru. Werkudara Janaka, yen kita arep wani kan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendel kemawon. Pengendika panjenengan kelenta-kelentu. Kelera-keleru karo kene sapa? Kula aturi kendel kemawon. Wah. Aku nesu. Inggih, kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnakno babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Janaka, wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewa lo, regane katiku. Moro mati dening aku, woy. Janaka lan Werkudara. Lah kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara? Yang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiang mboten lepat. Waduh, kruku-kruku wong dodol kupat. Saya esuk, saya esuk. Kula ana ing kegumana musik ana ing panik aku kejaba mung tumbuhaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi pukulun boten saged nyernaken dhateng kula, paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silaka Ndawaru binangun pukulun. Thank you.
sedira kawang-wang gegono bang sumirat ing metro kowe tak kongkon malah tekaning bati Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati Bagong kowe kok mati kok menganggo training tok Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku mung gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah karane. Kakang Semar. Kowe wong jahat, kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mesthine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa, dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti ngakarya luka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak Allah kowe ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak tak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petro karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa loro. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat kowe, kowe destwa ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar, kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng ka anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mung arep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok yo nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik papan sing apik iki aja tok gawe angel. Piro boro mbok sokong, danane kurang piro? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Kakang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe? Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara Ndara Janaka ning Ndara Kresna Ndara Puntadewa Ndara Setyaki Ndara Gyatut Basa Ndara Antarja Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong ayo kayangan geger kayangan morak-marik mergo saka apa kelakuanmu. Ana wong kepengin nyuwun ngampil,
Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik dadi nalindraning dewa sing becik aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kanggonan gamelan Lukana entuk. Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek wilang. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya, sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Ayo ora urusan. Hah? Teko loro tenan iki. Aku loro ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kalian Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo darandaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep. Stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kalian Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kang Semar, Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon Bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ta niki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbilani Petruk kawan Bagong. Ngurus jemplung aku, gak condorin kuang semua. Mangirin, mangirin. Tak. Ngopo kok tertawa. Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Ah iya.
Doro Werku Doro. Kang Suwar, aku majikanmu. Doro Werku Doro kok ngendi kok majikan? Syukur syukur. Ayo Do Salin, sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar Salin ngepiye? Salin ora saya tak uyuhi. Inggi, ngestoaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara Werku Ndara Salin. Wow. Wow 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 jenggulmu mlocot ora. Gawe Werku Ndara gleleng ora jamak. Ora lho, ora tak ajar dhewe-dhewe kowe. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru. Tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Undaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dhuwuran. Udah tuh, ora nduwe kuku karo udah tuh, ora. Malah jujur tak ketok iku kune anjen. Ndak mbeler. Ha iya. Dapure Bagong kaya. Nek omong sak penake dhewe rumahku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lukana Pranakananta. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Kang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun. Lawer Kudara. Wah. Wis. Kowe menengo ta, Mir, kowe iki ngisruh marane ora. Menika arep gelarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula apa Pulun? Wong mastu nama sidap. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyernake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piala dhateng kula kali Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kali debt collector. Utang apa nyaru dipulihkan Kakang Semar piye gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel Kakang nggih matur nuwun manikmaya Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta ndaramu malah rawuh Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng
Mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawera akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener. Apa sing dikandhake Semar? Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke, tak takokke pancen ya. Tunggal Asta. Wah. Wis, lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula bangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula nak mboten nonton sing isa. Lah niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.